dipi. Bendo sing kena dunggal. Lah, sampun. Ampun maneh kok bendo. Iki sing prajuritku separo sing ndi? Heh, sing limo sing ndi? Heh. Mboten dugi. Do mboten mangkat. Ora mangkat. Tang bulak sempu nimbah. Lah, sing. Pun ngeten mawon. Panjenengan butuh sah wae semelang. Niki gamben-gamane para prajurit. Dongkol-dongkole prajurit. Hei, prajurit mojo wae. Pripun? Mokone kepi wae. Nggih. Kamu ana ing mojo pahit sepisan ku arep kelamar. Ora kleru. Ting pengelamar ora cocoko. Lere ketemu gumbu arep becak kematan mojo pahit. Teges kowe madonake kabeh prajurit mojo pahit. Sing sapa jeneng pahit? Gajah Permoto. Gajah Permoto. Gajah Permoto. Mangerti yo rungokno. Kalungamu e. Aku adoh saka ing Kabupaten Malang temeko ana ing Praja Mojo Pahit. Mung bakal mboyong Mindayasari. Wondene Mindayasari. Mulak karo aku. Aku sesantiku yang gali ana ing Kabupaten Malang ora mboyong lan bebarengan karo Mindayasari. Luwih ndung sirahku. Iki kelakuan. Terus wis nolak karo anggon kulamar. Mulo paniku yen ora mboyong Usmane ngayu pintu sari. Aku tak gawe keker. Lakon sebagai pati. Thank you.
Mas. Madu. Jabang Odo. Wis nyandhek anggon keperangan kawan Prajurit. Ana opo ae? Endro Kesuma. Aja gusa gusu. Yen kowe gusa gusu bakal ora ketemu mbono arep ngersakake putri saka Majapahit. Maksude nganti kowe tak sandhek nggonmu padha mandhek aja nganti perang. Sempok karepe, tak karepe ora kene. Nampa dawuh Sri Prabu Brawijaya. Kang supaya perang tak sandhek semene wae. Sinuwun Prabu Wijaya wis gripih. Karo ninggal sate. Nanging sik nek njaluk inah suwene 40 dina. Apa wis sabuh apa ora? 40 dina. Nek 40 dina iki sasine opo iki? 40 dina iki suwe. Badung mulut. Piye? Sabar, he? Wis saiki ngene. Ora 40 dina saiki diparo wae 20 dina. Sik to. Diparo iki sing nglakoni kok ora aku, Jon. Ki mung mundi dawuhing Sinuhun Prabu Brawijaya kon nyapih gonmu anake dartah antare Majapahit. Dadi nek ora 40 dina ya ora kena. Ora kena. Yo. Ora dadi apa yen panglamarku ditampa. Mengko yen sedekah 40 dina bakal ditampa panglamar. Saguh yen cidra janji tak ketok gunung kabeh ngono ana ing tanganku. Yen kowe padha semanggrah. Yo, njabarak supaya. Jering manungsa kuwi penak lan rekoso kudu ditampa. Kaping pindho yen ngandung kembang cepoko gondhok sing sak wakul gedhe kudu wajib muji syukur ana kersane Gusti kang karya jagat. Ra ngono to. Sedaya waras tulangipun bapa Kyajat Kondang. Tampung rasuk wonten salebetipun sanubari kula. Saya-saya anggadhahi raos syukur. Pinten-pinten kanikmatan ingkang sampun dipun paringaken dhateng Gusti tumetak wonten kula panjenengan. Ya kowe. Ya kowe jejering manungsa suwe duwe watak sabar menep
ing rasa. Lah yen ngono menungso entuk kamulyan, entuk rejeki kang cukup kok lali marang tembung syukur. Kuwi jenenge lali marang bibit sekawit. Mergo menungso urip ning sakati ta mung sadherma kari nglakoni to. Ayo, mung bae senajan mung kari nglakoni. Aja nganti sisep anggone tumindak. Aja nganti keru anggone padha nindakake bab-bab sing prayoga lan sing ora prayoga. Leres. Mila bapa sak sampunipun kula kawanget. Bab piwulang. Kula kinten ing mangkinipun saged migunani tumrap jiwaraga kula piyambak. Saya malih ing mangkinipun badhe kula getok kularaken dhateng kanca ruang kula. Satemah gesang kula menika migunani dhateng sesami saminipun. Ya kuwi. Ya kuwi sing tak butuhake. Mergo jenenge urip. Ngaten. Urip kuwi pangarep-arepe manungsa. Ya toh? Inggih, Mas. Ora ana lho. Wong duwe pangarep arep kok mati ra ora ana. Menapa wonten? Lah iya. Mula jenenge urip kuwi pangarep-arepe saben manungsa. Lah tembung pangarep-arep kuwi padha karo cahya panguripan. Cahya panguripan. Dadi yen manungsa ora nduwe rasa pangarep-arep, ora entuk cahya panguripan. Sedaya kula ora kedah wonten geget lan gumregut. Menawi wonten niatan kekarepan, mesti menika ora saged dipun jangkak. Oh iya, paton kanthi tujuh dalan kang becik. Lah saking ngene. Wis pirang-pirang taun kowe wis cukup dewasa. Wis tak mulang ngarep ngelmu samubarang bab tak tumplak blak ning jiwa lan anggamu. Lah saiki yen wis buntas kawuhmu. Kowe mbesuk arep mbok gunake kanggo apa nggih? Joko Sundha. Ing ngajeng kula sampun ndhoko. Wonten kersanipun bapa kajar kula. Heeh. Menawi kula dikinten sampun buntas kawruh. Nyembuh pangerten nasib kawruh. Ing mangkinipun badhe kula getok kularaken anggen kula kepengin kuwarah lan dhateng kanca ruang kula sinten ingkang betahaken badhe kula paringi sinasta tenaga kula badhe kula bubanten. Kuwi ya bener. Mung penere kudu ngene. Kabisanmu aja kanggo awakmu dhewe. Pangertenmu aja mbok gunakake kanggo kowe dhewe. Nanging kanggo wong akeh sing butuhake. Umpamane wong sing kelunyon, kowe wajib nulungi. Wong sing kepetengan wajib mbok menehi obor. Nanging kabeh mau aja nganti mawa pamrih. Yen wis gelem tulung kudu lahir batin, lila lahir batin. Aja nganti duwe pamrih kepengin ana sembulih tak ngono. Menika ingkang kidung dhateng manaku. Ati kula ugi gumun kala mangsane tiyang tetulung menika kok nggih mawa pamrih. Lah menika bapa ingkang kula cateti, ingkang kula bundeli. Menawi tetulung boten badhe melek lan arep-arep piwales ingkang kula paringi pitulungan kala wau. Lah yen ana wong tetulung mawa pamrih tegese sing tetulung mung tengah-tengah gelem tetulung baton ana sembulihe. Kuwi jenenge ora resik tenan lae tumu sing batin. Bapak Kajen Bujar. Kula kinten menawi bab ilmu kanuragan jimat kemat. Bab kanuragan sedaya kala wau menawi wonten ingkang tumpang suh menawi wonten ingkang kekirangan tamtu kula badhe nyuwun pitedah saha kuwarah dipun bapa Kajar Bodha. Ajeng. Heeh, piye nggih? Sedaya kala wau kula mungsak dumo anglampahi. Ingkang nemtokaken jagat ugi wasisaning Bathara. Manungsa menika rak mung anglampah. Rak ngaten. Iya. Manungsa kuwi mung kare nglakoni mergo Gusti kang ngatur jaga separe jagat digelar. Kowe arep butuh apa wae ana ing jagat iki? Ana. Waton kowe bisa lan ngerti carane. Lah yen kowe ora iso lan ora ngerti carane, sengara bakal entuk sing dadi krentek ing atimu. Tak ngono, Joko Sundha. Ngene. Liyane kowe wis rumangsa sing wis rumangsa buntas karo susah.
Ning aku nyawang pirang-pirang dina iki kok tembung karo atimu kok gitu. Tembungmu kaya daki-daki, kaya padang keterawangan. Ning tenane atimu iki kok kaya kagubling rasa. Lah iki yen kira-kira kagubling rasa apa? Sing gubel sajroning atimu, Joko Sundan. Goro walah menapa? Bapak kejar podang sakit. Masal ketipun manak kula. Awet. Kula timur ngantos diwasa mboten sanes panggolo wentahe bapak kejar. Iya. Dados menapa ingkang kula pikir menapa ingkang kula raosaken? Tentu bapak kejar podang sakit raosaken. Ngerti. Aku ngerti. Mergo tembung karo mripat wis beda. Tembunge abang kala mangsa mripatmu dadi ijo. Aku bisa maca sajroning atimu. Bapak Gajah Kodang. Piye? Kula kepengin bloko. Mboten badhe kula tutup-tutupi. Aloke kanca rawang kula. Kula niki anake sapa? Jare Joko Sundang iki ora anake Bapak Ki Ajar Kodang. Menapa kula takon kleru? Nggih aloke kanca ruwang. Tangga teparo. Kae lho yen Joko Sundang dudu anake dhewe Ki Ajar Kodang. Niku kula mbah. Kula niku satriya. Kula mboten kepengin ngantos neteske luh niku mboten kepengin. Nanging sak lebetipun ati mboten kula saged selaki bapa. Kula kepengin mangertosi sinten bapak kula. Sinten ingkang ngukir jolan raga kula. Sinasta kula sampun dewasa. Kula kepengin mangertosi, kepengin mbuktekaken menawi prajule kanca-kanca menika mboten Sundang, inggih. Kabeh swara lan tembung kuwi aja banget-banget mbok lebokke nang aja. Mergo ngene. Yen kanca ruangmu padha ngomong, yen tenane kuwi dudu anake Bapak Ajar Kodang. Kuwi ra mung tembunge kancamu to, inggih. Wong jenenge nyuwara ki ora ragat. Wong nyuwara ki ora ngetokke dhuwit. Mula sak kenyok-kenyok tembunge. Mula jomba pikir abot-abot suarane kancamu. Lah yen kowe iki dudu anak terus anake sapa? Wong wis cilik lan dewasa sing gula wentah ki aku. Nggih, kok ngono. Piwulang wewareh bapak Ki Ajar Kodang menika rak mboten kepar. Ngantos goroh lan mboten nyoto ingkang kawedharaken. Selak dateng batasipun rak ngoten. Iya, bener. Menawi mekaten kula anggap kula sampun nuruti hati kula. Unek-unek kula sampun takon lan bapak Ki Ajar Kodang. Menawi to bapak Ki Ajar Kodang kumpi boten bloko boten menapa-menapa. Awit kula sampun miterang dateng bapak ingkang dados unek-uneke hati kula. Ajaripun Bapak Ajar Kodang rak mboten ngaten. Iya. Nggih. Aku percaya marang sumilake atimu. Aku yakin yen panyatimu kresik tanpa tedeng aling-aling. Ya kaya kuwi sing tak butuhake. Yen ana menungsa lair lan batine ora cocok, kuwi malah jenenge wong sing seneng apus-apus. Nggih. Iya ta? Nggih, leres, Bapak. Ning yen lair karo batine iso keplok, kuwi kedise wong sing jujur kena kanggo paugerane ngawu. Leres, Bapak. Ya, ya saiki aku tak takon genteng. Lah kowe yakin tenan apa ora yen tenane kuwi anakku? Coba, yakin apa ora? Kepareng matur. Iya. Kula badhe bloko menapa ingkang kula rasak. Ya kudu, kudu mbok blake. Kuwi warane ngatimu kok. Sampeyan kok mboten bapak.
Jadi kau yakin? Nggih. Yen kowe dudu titisku lan dudu rohku. Lunas. Menika batin kula kandha ngaten iki. Ya. Sundan. Aku bisa maca kaya ngapa tulisane atine. Yen perkara kita tutup-tutup iki mah bakal dadi rusak atine. Wong yen atine rusak bakal nunjang bentus uripe mungkin. Mula tak blakate. Bener nggih. Yen tenane iki dudu titisku dhewe. Kowe dudu rohku dhewe. Meplong sak lebetipun manah. Kaprungu Gopo kajar Udang Bloko menawi Joko Sundang dudu anake Gopo kajar Udang piyambak. Kula mangertos aurat kawecane tembung Gopo kajar Udang menika aurat sanget. Mboten katampi karana sedaya kala wau sampun tinarbuka. Awet timur ngantos diwasa penjenengan Bapak ajar Udang ingkang upakara kula. Iki umpama kowe ora takon ora bakal tak blakake. Merga aku bakal dosa yen nganti ngeblakake tegese bakal ngrusak atimu. Matur sembah nuwun Bapak ajar. Lajeng kula anake sinten? Sundam kula Bapak. Kowe kuwi dudu turune wong Sudra Sempali. Loro saudan telu saurban iki dudu. Nanging kowe isih titise wong ngaluhur. Kowe titise wong sing duwe pangerten lan kawicaksanan uga palungguhan kendine. Jenengan iku. Lah kagem ngantepake kapitayan kula menawi kula menika titisipun pawongan boten pidak pejaraan niku liripun kok dereng mantep kula. Lah yen kowe durung percaya ya wis pas. Mergo saben dinane kowe mung olah tetanen, nggih, angon kewan, wedhus lan sapi. Ora mesti badanmu lomo lamun yen aku kok anake wong ngawir ya. Nggih menika ingkang dados pinemu kula ngaten. Ora ana barang kang muka waton Gusti kuwi ngersakake. Ngerti tembung? Liripun kados putra. Ya yen kowe iki putrane wong awir ya iki tegese ra mokal. Lah nggih. Mboten jumbuh kalih kenyataanipun. Nanging Gusti bakal nentokake. Mergo menungsa kuwi mung ana garising Gusti. Lah yen Gusti nentokake kowe arep polah apa? Nggih. Nah. Barang ingkang dereng mesti saged mesti kalamun kanthi keyakinan menapa ngaten Bu? Iya ya. Wong kuwi anggere yakin tetep uripe bakal kepenak. Mergo yen menungso tanpa panembah lan keyakinan, kuwi ya bakal sasar susur tumindake. Nggih, Bapa Gajah Podang sak menika sampun tinarbuka sinten sak tenane Joko Sundang. Lajeng menawi sak menika yang sepuh kakung kula ingkang ngukir juara Gokla Tasik Sugeng wonten pundi papan gunungipun menawi sampun kasih dan jati wonten pundi pundungipun kula kepengin ngaras padha kepengin ngatonaken bekti kula anak dateng tiyang sepuh. Ya aku percaya poso kaya ngapa nggih tangising batinmu nalika wong tuamu nggih nanging yen ndak petung-petung kanthi jlimet durung titih kala mangsane. Yen kowe kudu ngerti sapa stane seken sak tenane Sudarmamu rampung. Durung titik kala mangsane. Nang yen besok wis tiba kala mangsane kowe bakal mangerti sapa tenane wong tuamu. Gusti bakal paring dalan kowe bakal tinarbuka sapa titismu lan sapa wong tuamu. Bapak Gajah Podang. Sak menika sampun tinarbuka sinten sak tenane Joko Sundang. Lamun benjang kapan kula pinanggih Sudarma kula. Pawongan ingkang ngrejuan raga kula mboten dados baya pangapa. Awu waton kula saged pinanggih lan Sudarma kula lajeng kanthi margi kados pundi bapa kula saged pinanggih lan Sudarma kula. Dalane rada abot.
kira-kira kuat nglakoni apa ora? Apa? Ora sinas kados pundi kemawon menawi kula kadah tekad gembleng lan mantep sedaya menika badhe kula lampah. Mengko yen arep bakal nggolehi wong tuamu, budalmu saka Mameru kowe kudu nglakoni poso ngebleng sedina sewengi. Kang tegese ora manar ora ngombe kudu pati geni sedina sewengi. Sawise kelakon banjur adi saka lamas ninggalno desa ing Mameru tumujune Majapahit. Wonten Majapahit. Nang kono kowe suwita nusane Narendra ing Majapahit. Yang mesti nampa dadi nayaka aja seneng nyumantana. Ngeras padha tegese kowe ngerti yen kowe iki turase wong desa, aja nganti kowe kemecap yen kowe iki sing wong alur. Oh ngaten. Nek aku dipendhaluk yen wis lakon ning Majapahit, aja sonar. Ya. Aja sonar dipeke ndek kabisan, aja nyumumbul. Atimu dipeke turase wong nawir ya. Mengko mundak wali ing kahanan. Bapak Ki Hadjar Kodang. Sesampun kula cumodok wonten Mahameru. Kawelek panjenenganipun Bapak Ki Hadjar Kodang. Menapa wonten nate pirsa panjenengan menawi Joko Sundang menika celintisan kulino sesongaran rak mboten. Ya ning mangkane aku durung ngerti lan krungu. Inggih. Ning menungsa ki owah gingsir. Owah gingsir. Sawise entuk kawiryan, sawise entuk kekendelan, sawise entuk ngelmu banjur kongat. Lho, aku Joko Sundang. Sapa sing wani karo aku? Iki owah gingsir. Neng sokor yang kau rawat tegese kowe bakal tetep dadi muridku sing kinasih ana sajroning ati. Menika ingkang badhe kula cekengi Bapa Awit, kuwarah piwulangipun Bapa Ki Hadjar Kodang sampun rasuk wonten sanibaring Joko Sundang. Ya, ya terus mantep tenan kok baru iki Joko Awit. Nggih kok. Ya ngono ayo. Wit iki kowe yang apa? Ngebleng. Sesuk banjur atas tanah iki lagi budalane Joko Awit. Monggo-monggo ayo. Kau pingin kau tak mau kau minum.
kene apa sampean jambangi kami Daya Sari ana ing Taman Pargi Putri kok raja ajak karo aku minak keru mergo aku wis sumpah kabeh prajurit ana ing Kabupaten Malang yen aku bali orang boyong min Daya Sari ana ing Kabupaten Malang aku isin kawula yen ngono kowe cubriya karo min Daya Sari yen to min Daya Sari mbok menawa duweni salah sak tunggaling pasangan utawa bakal sing dadi bojone mestine wae dalaran min Daya Sari mungkin bae warno ayu-ayune putri saka ing praja Majapahit uga kawan aku uga cubriya dheweke yen duwe lanang liya mergo apa cedho yen to min Daya Sari wis nampik panglaramanku ugi balanu saiki iki ing wanti sore aku yen ra bisa mboyong min Daya Sari aku isin wis iki ngene wae tekad aku tak lebone Taman Sari tak gandange ayo disambangi sang watuan ayo bujono ing Taman Pari Putri.